kalian dong. RJN. Lagu ini Kang Wadon di Bos Garam nih. Ayo Bos Garam. Rasa ningati yen durung dadi siji ati rasa blikuan yen nyawang Bos Garam liwat Kon mampir Pak Aliwat ku konon. mendi. Tunggu bae korong sini Oh, mendi iya. nih nganan. Ya. Selamat pagi Bos Garam Najul. Siap-siap sahur. Lagi masak jeninganan padewan. Kita Bos Garam menurut Indomie entok korongeku. Apa urusannya dengan rong? Bukan mampir kah? Lakai Indomie kono. Oh iya. Ya Allah, Kang Ade masih baik. Kapan neraka? Duh kepriben ora bisa ngilangaken Bos Garam. Bayangane kaya anak ning jero angen. Maksudnya dong. Pengen memang tek akui Radaeku. ora demen. Barang iya nu sirah. Tapi kieu rasane wis banget kangen. Kerungu Bos Garam Najul. Pengen mah durung demen cenengan. Barang ini ngerasa kangen. Apatian Apa nih? wong sing wis kena atine pribadine gambarakeun kebaikane. Aduh Gusti tulung satuakeun ati wis li bisa pindaning secene ati. Bos, nah ngono sira. Bos Garam Najul. Iki oli salam sirah kuninganan. Bos Garam Nasrul. Dewi. Rasa ningati yen durung dadi siji ati rasa Bos pikuan Garam ya kudu. yen nyawang dheweke liwat. Bos jurus tandur masih melek beli konon. Urip rasa kaku sedina ora ketemu rasa seneng atine yen nyawang manis meseme. Apa maning yen lagi dodong loroan. Bos saya ngomong durung. Durung ngomong ati niru rasa deg-degan. Apagi wong sing wis kena atine Bos Garam Nasrul. Waras. Pribadi Wih, gambarakeun kebaikane. Aduh Gusti tulung satuakeun ati. Oh, masih melek. Wis li bisa pindaning secene ati. Ternyata jurus tandur masih melek jenok dengan Jare sapa? jare
pemerintah Indonesia bagian barat Ngop. Bos, bos gareng libat. Awas risah rasaning ati yen durung dadi siji ati rasa plikuan yen nyawang dheweke liwat bos garem Nasrul. Rara Nuh, oli salam dari siapa? bos muda Sandiwara Jayabaya. Urip rasa Kang kaku Juragan sedina ora ketemu rasa seneng atine yen nyawang manis gareme meseme ono apa manis yen lagi loro durung ngomong atine rasa deg-degan kepribet ora bisa ngilangaken bos garem Nasrul bayangane kaya ananing jero pengen memang akui ora demen Mas Abi tapi kieu bos Karam Nasrul rasane wis banget kangen. Alhamdulillah. Wih,